Nabi niku sanepan Mas. Mboten nek teng duka nek teng Aram mriku nggih wonten pejabat nabi mestine. Tapi mung wujude ya piye ngono wujude ya saiki wis do mati. Nggih to? Nggih. Kodho niki keterangan. Nabi Muhammad. Nabi berarti ya manusa to. Lah manusa mesti mati. Tapi Muhammad iki urip. Muhammad iku cahaya nek cara Jawa. Utawi nur. Lah ngoten lho. Wonten sing ngendikan nek sesi itu jenar niku nggih Sunan Kalijaga piyambak niku terus. Nggih saged mboten. Nah Sunan Kalijaga niku dunungé Sunan susunan Kalijaga awake nggih teng sedara anu piyambak niku lho dulur papat niku panter niku gadukanipun. Dadosipun nek bucu mah-mah ten apa nggih teng dusun sampean wonten to? Nggih. Niku sesi Sunan Kalijaga niku mboten kok Raden Said, Pak. Sampun mendalem dateng mriki lho. Kok Raden Said niku wak dongeng. Dongeng niku wonten isine malih ngono lho. Nggih. Nggih mendaleme iki kula malah jero to Pak, mendaleme iki mlebu. Nggih. Terangan kula niki. Nah sing jaga tongkatan kali niku Mbah terus e topo ten kali niku pripun Mbah niku terus e. Nah niku nek kula piyambak nggih untuk samar-samar. Kali niku nggih, kali kali niku aliran, Pak. Nah, medine mertapane nggih teng mriku kok. Aliran niku kok. Sunan Kalijaga, susunan Kalijaga. Kali menika alirane awake dhewe banyu munggah medun. Darah-darah mangane. Nah, lenggahe kok mlebet mriku to, Pak. Ngoten niku. Mbah, berarti intine Raden Said kali Sunan Kalijaga niku benten. Raden Said jenenge, Pak. Sunan Kalijaga ke susunan. Susunan Kalijaga ke nusun anane apa-apa-apa dikarang ngene-ngene njenengan mriki kan kala wau nusun saking dalem. Niku nggih sampun lebet. Dadosipun mlebetipun niku sampun dateng sanubari kita sedaya, Pak. Nek saged melah-melah. Mboten tebih. Jadi kata Sunan Bonang, Sunan Derajat, mungkin itu sedoyo wonten. Sedoyo ni ku nek nek sini ku mesin ni gak wonten, tapi aku lama betul kata jarai. Nek Bonang, Bonang ku nek ku lenggai wonten ni pun gong pak. Bonang ya gong lah. Nek gong, gong ni ku nek coro coro aliran kulo nek ngarani gong, iku pernapasan. Napasan prei ditarik segong. Nek cara cara sakniki kados niki SH niku pernapasan niku lho Pak. Mbunang gong. Lah pengertian kula nggih napa nget niku nek sing ngaten-ngaten niku. Nang soal soal nabi wali sunan iku yo yo saka tataran niku. Nabi iku batin kang. Ya, sunan nusun. Nusun apa-apa apa yang dikarepipun nusun. Sunan wali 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 wis diomongno ngeten iki. Keterangan jelas niku lho Pak. Mboten ketebien, mboten usah digoleki teng mriku-mriku. Nggih. Nah, nek saged mikir sarana jelas cetha nggih, mboten usah marik-marik yang niku. Sampun ubekan dateng badan sarira kita gitu. Nggih. Njenengan percaya napa mboten ngoten. Percaya, Mbah. Mbah, nek enten male istilah kan Wali Songo. Nah, niku pripun Mbah penjabarane niku? Wali Songo ku penjabarane kan babahan Hawa Songo. Gitu? Nggih. Tiyang niku gadahan babahan Hawa Songo. Wali ki uwale, ngoten lho. Sing teng mriki loro. Tembriki lah itu songo katae. Ini penjabarannya nama ngaten itu.
nopo jenengan dereng nate di Jabar nanti yang ngatas ngene lho. Dereng, Mbak. Oh. Nggih. Baban Hawasongo. Baban Hawasongo. Nggih, namung ning Baban Hawasongo. Baban iki mesti Hawasongo. Mula iku uwal wali. Wali iki nguwali saka tembung nabi. Nabi kita sih batin resmi. Merasa ning kono iku lak petunjuk to Pak. Jenenge kono ning nabi ning wali ning apa iku petunjuk namung pituduh sanepan. Tegese isine sampun komplit dateng badan kita sedoyo. Mula menika kedah mantep. Yang mboten usah gulang-guling. Wangsul malih tenggene niku Mbah. Adam Hawa wau Mbah. Nggih. Saderenge Islam lebet tiang Jawa niku sampun mengenal alah, Adam Hawa napa ten. Tiang Jawa niku sampun semerep Jawane sedoyo. Islam iku mung ateges sak tamu. Nggih. Tamu Islam niku. Lah sing wis mengenal Islam tegese penyelami. Nggih. Nyelami iku wong Jawa. Islam Jawa karo Islam Arab beda, Mas. Islam Jawa iki sing kaji ngene iki lho. Kebatinan. Dadi wis roh selami saanane kata-kata wis diselami kabeh, wis diweruhi kabeh. Niku dunungi. Dadi sak derenge Islam Arab dugi Jawa, niku wong Jawa wis Islam. Uga wis menyelami saking kata-kata, menyelami saking petunjuk-petunjuk nenek moyang. Wonten sing ngendikan ngeten, Mbah. Umpami Islam boten mlebet ten kene tanah Jawa niku, tiyang Jawa tasik rumbuk terusé. Nggih, nyembah berhala, nyembah pepohonan, wit-witan, nggih. Nah niku mesthine nalika sing dereng paham kados kados kula njenengan dereng paham mesti ngaten. Lah diterangkan saking mriku lak sampun anu kata-kata campur to. Nggih. Nggih mriku ngomong ngoten mriku jenenge digathukne gathuk ngoten lho. Pripun ngoten ngriyen. Lah sing anu tanah Jawa nggih Adi Saka niku lho, Pak. Nah keterangan-keterangan lanjut ni, wong paling kata darah ni, wong, gak, bukan sepintar paham, sing paham ini, kulo sing kulo jengker ni bau, macam. Nabi itu sanepan, mas. Bukan, nek teng tukon nek teng aram ni, kong, gak, wong teng pejabat nabi mesti ni. Tapi wong, jute yo, piye ngunung jute yo, saiki wis mati. Yang gitu. Kode ini keterangan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu menungso. Nah menungso mesti mati. Tapi Muhammad itu jek urip. Muhammad itu cahaya nek cara Jawa. Utawi nur. Lah ngoten lho. Dadi pun ning kono eneng ngono, ning kene ya eneng ngene. Lah dadi pun dicampur-campur ngoten lho modele. Ning kono iki koyok-koyok dene mung sanepan. Tapi jari sanepan kono gelo to Pak Tiang. Gelo. Nggih, Mbak. Nah, sakniki kon goleki arah-arah petuk. Amun jeneng Nabi Muhammad nabi besar ngoten to. Nggih. Ha, besar to Muhammad dhewe kok. Kita gadah Muhammad, Pak. Sedaya tiyang gadah Muhammad. Nur Muhammad iki. Utawi cahaya. Nah niku mesine nek sing tiyang-tiyang niku mboten percaya, mergi mboten semerep. Lah lek kula piyambak semerep, Pak. Napa wujude, Pak? Cahyane niku nggih niku brokoi, Pak. Brokoi. Tret dipetik semerep. Cahyane iki to, Pak. Celorot. Lah niku mboten sembarang kenging terangaken niku. Kados Sporo kan gaib. Nek ngarani Rijalullah gaib pun salah. Nggih. Niku nggih wonten dateng. Tiang adan lak ngeten. Nggih. Iku wejangan, Pak. Kuwe nalika adan kuwe krungu apa? Lah niku nggih
pingit Pak Pejangan bagian di dalam. Ligune wonten lampahan wayang Seno diwedhar Durna. Nggih. Iku nggih wonten ngoten, terus nyendake Bima Suci. Lah niku Bronto Seno dikon mlebu kupinge Bima Suci lak ngoten lho. Nah wong Bronto Seno wong mlebu Bima Suci iki apa? Lah maksudnya niku. Niku nggih sanepan malih Pak niku. Niki ngomong kula niki kados mejang wae repot. Sedaya niku sanepan. Dadi nerangan sak blak-blake niku kalau ling-lingi jalanan niku upami wonten wong mbancai saestu kok nek terus blak-blakan. Meskipun nggih sulit tapi ngomong niku rondo iwuh ngono lho nek blak-blakan. Ya ning kecubrik sak iki ngono bar iki ya wis wajar mbah iki mau. Berarti jaman rumiyin niku setiap badhe mejang ngoten niku kedah slametan rumiyin, Mbak. Nggih. Nggih mboten kok rumi, mboten riyen nggih sak niki yo ngoten. Sami. Nggih. Kula kan ate medar kaping kalih sampun. Medar niki teng kanca kula teng putune Mbah Yai Maimun Jubir Tambak Boyo. Niku kepengin keterangan jowo-jowo ngene iki. Umpami mboten dislameti pripun, Pak? Ngomong buka mboten elok mesti ni, Pak. Medine wong carane ngono nenek moyang nek ngatur biyen. Nah pripun? Terus ngeten, Mbah. Niki terkait kalih kiblat tiyang Jawa, Mbah. Nggih. Bisane kan rata-rata tiyang Jawa di sembahyang niku kan madhep ngetan nggih. Nggih. Madhep niku ngeten lho, Pak. Wonten tataran sak wetane Ka'bah Dullah, sak kidule Ka'bah Dullah, sak kulone Ka'bah Dullah, sak lore Ka'bah Dullah. Niku nek madhep ngulon manut Imam Sufini. Nek madhep ngalor manut Imam Kambali. Nek madhep ngetan anut Sufi Kanafi kembali, kembali madhep ngetan, nek maliki madhep ngidul. Niku lak wonten tataran dhewe sak kulone Mekah nek sembahyang madhep ngetan lak ngoten to. Dia ngomong, niku judule namung niku. Nah Ka'batullah niki kulo tambah. Anut supingi kanapi, kembali maliki lha terus jenengan salat teng pundi mawon nggih madhep Tuhan Yang Maha Esa sampun. Mboten kok oh, sampean madhep ngidul teng kidul nggih wonten kok. Nggih. Madhep ngalor teng lare nggih wonten kok. Nah pripun? Berarti madhep ten pundi mawon. Saged mawon. Sing penting kan hubungan kalih Tuhan Yang Maha Esa, pikiran harus mengenai neng kening awas siling. Niki wong kok mboten kathah cerita malah kathah anu Pak setengah kodok kodok wejangan. Bejangan Pak niku. Tapi mboten blak-blakan ngoten mawon kula lingi. Njenengan pitakene mendalem kok marai. Mendalem kok kula nggih saged jawab. Terus niku, Mbak. Sejarah Borobudur, Mbak. Saged dicirosaken Pak niku. Mboten saged niku kula. Soale niku kan mitos agama Pak niki. Nggih. Agama Hindu, Buddha, Katolik, Kristen, Islam niki gitu, Pak. Nggih gitu. Terus saiki Konghucu wonten. Nah niku mesine nek sejarah Borobudur niku mesine agama Buddha Pak nggih. Buddha niku. Nah Buddha menika nek ditatar saking mriki budi. Bebudhen kita menika jenenge Buddha. Penggalih nika bebudhen to. Mboten saged nerangan sak lanjutipun nek soal agama-agama niku. Soal agama niku mung tataran hidup. Tataran hidup. Nggih, hidup. Soale sangan paran niku tataran hidup
sak durung hidup di alam bebrayan, hidup di alam bebrayan, terus sampai usia mati. Ini keterangan Sang Jagab. Lah tiang niku kan badan kita niki silih-silihan, Pak. Sing saking mbok dados napa, sing saking bapak, sing saking keterangan nabi, wali, sing saking Allah. Kan wonten piyambak-piyambak tataran niku, Pak. Tapi mboten terangan kan kula niku. Lah niku medini pun benjang menawi sampun paham, tapi nek tiang sing paham ngene lho, Pak. Nah, sak ben tiang ya mboten mesti. Niku balekno. Sing asal kondi balik ya kondi kok asal biung balik biung, asal bawa balik biung, asal bawa balik apa sak terus-terus itu. Balekno niku kapan, Mbah, balekno? Nah, balekno niku nalika sakaratul maut, iku kudu tahan niku wau repote. Nah, niku tataran wejangan, Mas, niku. Lah wonten tataran niku. Alam patang perkara peranatan. Peranatane wiji, peranatane dumadi, peranatane pambudi, peranatane pati. Lah niku napa marai? Peranatane wiji sak durung ana apa-apa. Ya wong jatuh. Arane dumadi saiki. Awak dhewe kalam dumadi. Alam pambudi niku kita ngupaya sandang pangan sak piturutipun niku, Pak. Nah, alami pati niku mbinjang lek sampun niku badhe kapundhut niku wong tiyang Jawa niku wonten tataran isih 3 taun yen wis ana tandha ngene iku kurang 3 taun. Isine tandha ngene kurang 2,5 tahun, tandha ngene kurang 2 tahun, tandha meneh kurang 1,5 tahun, tandha meneh 1 tahun, tuturne 7 wulan, 5 wulan, 1 wulan, 7 dino, sedina sewengi, anut ketek detik-detik jam. Nah, ngene keterangan, tapi nggih mboten nerangaken lanjut niku. Lah niku berarti wonten tandane sedanten. Tandhe pun sampun nek tiyang Jawa. Nek kurang 3 wulan itu tandane napa, Mbak? Oh, mboten kula jawab. Mboten kula jawab. Mangke utuh mejang kok ngene. Berarti tiyang rumiyin niku sing tos patine niku maca tanda-tanda niku, Mbak, nggih. Nggih. Lah niku tiyang niku lho, Pak. Iki Rama Suwana niki. Nggih. Patine muspro, Pak. Tegese muspro iku 40 dina wis karek sak bocah cilik. Di anu ngempis lho, Pak. Jadi di supe tenanan kuwi. Lah kuwi 40 dina karek kaya bocah cilik, 1 dina wis ilang karek kaine, Pak. Tiange niku mbah nondi? Kuwi jenenge manunggale kawula Gusti bali asal mulang, Pak. Lah niku lho kinten-kinten nggih kita niki saged mboten dagro niki nggih ngoten. Niki keterangane ngoten tiyang niki Rama Suwana niku tiyang saking Kraton Sulung. Mmm. Niki gambare. Pundi, Pak, gambare? Plakonan niki lho. Plakonan niki. Nggih. Niku pesareane dateng ten pundi niku? Lumajang. Lumajang. Nggih. Berarti mengkeret cilik-cilik ngoten. Cilik-cilik muga mbok piyen ngarani ya. Hilang. Kantun kaine. Kaine dibebel kain reno 6. 6. Nggih. Iki wau cahaya 6 niku wau. Nggih. Nggih, sampun Mbah nyuwun matur sembah nuwun nggih. Sampun cekap. Nggih, benjing-benjing kula pergi malih. Oh. Nggih, sampun matur sembah nuwun Mbah nyuwun. Sami-sami.